Video ini adalah episode terakhir dalam serangkaian petualangan di pedesaan bernuansa Jawa kuno. Kita akan bersilaturahmi dengan seorang nenek yang tinggal sendirian di sebuah rumah bergaya khas limasan yang sudah termakan usia. Terletak di tengah hutan ujung desa membuat keberadaannya jauh dari keramaian. Di sisi lain desa ada seorang kakek yang sudah berusia sekitar 90 tahun dengan penuh semangat mengajak ke area makam yang dipercaya sebagai leluhur desa. Ia bercerita bahwa sosok leluhur tersebut adalah seorang ulama dan keluarganya dari Kasunanan Surakarta yang bertugas untuk menyebarkan agama Islam di area yang dulunya adalah hutan belantara ini. Lokasi desa yang akan kita jelajahi secara virtual kali ini ada di Dusun Bamban, Desa Lembu, Kecamatan Banca, Kabupaten Semarang, Provinsi Jawa Tengah. Kita mulai videonya dari sebelah sini. Bersilaturahmi ke seorang nenek yang tinggal sendirian di lokasi yang cukup terpencil ini. Akses menuju ke sana bisa dilihat sendiri. Jalan setapak seperti ini. Tuh, rumahnya di depan sana. Ini masih masuk ke Kecamatan Banca, Kabupaten Semarang. Kata teman saya, beliau tinggal sendirian di rumah ini. Kita bisa lihat ya, kanan kirinya nggak ada tetangga. Nah, makanya kita coba tuh yuk silaturahmi ke rumah beliau. Siapa tahu dapat cerita baru. Siapa tahu juga dapat ilmu baru. Oke, rumahnya di sini. Ih, kita kayak kembali ke masa lalu nih, coba di sini. Oh, ini depan ke belakang nih. Ke belakang, berarti depannya sebelah sana. Ya, kita keluar nuwun dulu. Keluar nuwun. Assalamualaikum. Keluar nuwun. Nuwun. Monggo, Mas. Nggih, wah, sak. Layah-layah nggih, Mbah. Ngapunten niki nderek langkung, Bu. Oh, nggih, Mas. Nggih. Larak teng griya, Mas. Pun mriki mawon iki badhe nyuwun izin jenengan mendhet gambar griyane jenengan. Kula saking Jogja. Oh, nggih. Nggih, ngoten. Niki kalih rencange kula sing mingale nate mriki. Nggih. Namanya Mas Denis. Tepang jenengan. Nggih. Tepang nggih. Nggih. Oh, ngantah niki tiyang ini. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Monggo. Pak Ali buatan. Tuh beliau tuh. Wah, Pak Ed.
sekarang kita akan pamitan karena waktunya juga sudah semakin terbatas. Tapi sebelum pamit kita kasih kenang-kenangan kepada si Mbah Putri dulu ya. Biar beliau juga punya kenang-kenangan dari cerita desa Indonesia. Oke, kita ambil dulu. Nah nih. Mbah ngapunten, ning kula mau betul tunggal nih. Kula caoske simbah nggih. Monggo. Nggih. Mbah, kula saking Jogja niki enten oleh-oleh jenengan. Amin. Kagem tondo tresna kula jenengan. Nggih. Mugi-mugi panjang umur sehat. Amin. Nyuwun ngapunten nek kula ganggu wekdal jenengan. Amin. Matur nuwun sampun dijengke muter-muter mriki ningali kahanan teng mriki. Kula nggih nyuwun dongane jenengan nggih. Nggih, mugi-mugi lancar. Amin. Lek kerja jenengan. Amin. Muga saged napa angsal rendine Amin. Niki nggih ajeng. Sale golek rezeki niku. Amin. Amin amin. Jenengan mugi panjang umur ya, Mas. Nggih, amin. Kula pamit riyen. Nggih. Matur nuwun sanget. Nggih. Pak ngapunten. Kula badhe pamit riyen nggih. Di anu riyen kok. Matur nuwun sanget soalnya kula kedah kembali ke Jogja malih. Nggih. Nggih ajeng terasa. Nggih. Wekdal. Men boten kewengen dugi mriko to. Nggih monggo nderekaken. Nginjing nek enten wekdal dolan mriki malih angsal to. Kang. Oh nggih. Nggih. Sebenarnya konten wau, kados kula niku sakniki pun genah, nak niki karepe napa Nggih. ngerti. Damel kenang-kenangan to niki. Nggih. Nggih to. Nggih. Men sak wayahe anak putu nek kangen saged ningali video Nah, niki. niku kadang niku nyok kalih mbok wedok sing dolanan HP kan mbok wedok. Niku nyok dikirim ke sedereke teng Sumatera. Alhamdulillah. Iku lho mboke. Tombok kangen nggih. Nggih. Mandir kadang do ndelok. Oh, tenan iya. ngene do ngoten. Nika sing damel video sing nika. Nuwun nggih, Pak. Mbah. Nggih. Bareng Pak. Jenengan kene bareng janten to. Nggih. Nggih niki. Akan dia pateng bone ora dadi ora nganu. Kula nuwun. Derek jalan-jalan, Mbah. Tepangaken alhamdulillah. Tepangaken nami kula Habib. Habib nggih, saking Jogja. Dalem kula Jogja. Nggih. 3 jam saking mriki. Ya kula nami kula Rasimin. Bapak Rasimin. Nggih, Bapak Rasimin. Yuswa pun pinten, Mbah? Nggih. Yuswane pun pinten? Nggih. Oh, nggih. Nggih. Nderek melampah-melampah kula. Oh, nggih, matur nuwun nggih. Monggo Nggih. lan rasa kelampah nggih. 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 Nah. Aduh, malu aku. Jauh-jauh datang dari Jogja. Demi melihat kondisi desa yang jauh dari hingar-bingar perkotaan dan jauh dari tempat wisata. Biasanya saya datang ke tempat wisata. Ya. Kali ini benar-benar masuk ke desa. Top untuk Mas Ini Denis. hal baru, Sangat baru. ini pengalaman baru ya Mas ya, datang Pengalaman ke sini baru. Mas ya. Betul. Biasanya ini beliau ini ya, videonya itu tentang pemandangan pegunungan. Betul. Dan yang tempatnya Perkampungan. bayar-bayar. Karena tempat wisata. Kalau sekarang lihatlah Betul. kehidupan desa di sisi lain. Eh, Pokoknya jangan lupa ikuti Bocah Bandungan ya. Saya mau jalan ke sana dulu. Iya, oke. Nah, kondisinya tuh apa ya jeneng iki? Banyak lahan yang digunakan untuk pertanian, tapi pertanian ladang ya. Palawija. Oh, sono ladang loh. Ngapunten. Kula badhe tangklet sing panggenan niku katanya enten sarean, Nah, enten makom niku. enten Makome sinten niku? makone Pak Yai Latar. Kyai Latar niku sinten? Asli saking Solo. Saking kraton. Nggih, saking Klaten. Ya kerja enten mriki, pilare enten mriki. Lah. Lah desa Mbamban mriki keteluk Mbamban Pak Yai Latar. Bunyai Latar. Tiang setri kalih sing jaler nggih teng mriki. Nggih, sekawan. Sekawan niku sinten mawon? Sekawan niku bapake. Bapake Kyai Latar niku. Nggih. Tunggile Mbah Kyai Latar, Mbah Ragil Kuning. Sekawan niku sekawan. Berarti enten sekawan makom nggih. Nggih, enten Hmm. sekawan
patokan. Enten sekalian patokan. Monggo nak ajeng ningali mriku. Kalih jenengan. Nggih. Monggo. Nggih. Mbah mriki. Oh, nggih. Nah. Teman-teman mau tahu ceritanya enggak? Yuk ikut-ikut. Mbak, lo izin nggih. Kiai Latar. Oh, nggih monggo. Kita ke Kiai Latar. Dek mainan. Oh, ini ki areng ya, Mbak nggih? Areng. Oke, saya sama teman-teman mau diantar sama Mbah untuk lihat makom Kiai Latar. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, itu ada mbahnya. Mbahnya lagi ngomongin ayam. Lo nuwun Mbah Putri. Derek jalan-jalan niki, Mbah. Nggih, ngapunten nggih. Kata beliau, ini makam adalah makam dari sesepuh desa ini, dari Keraton Solo. Nah, beliau coba kita tanya-tanya nanti ya. Sekiranya cerita itu yang sebenarnya seperti apa. Oke, ternyata lokasinya ada di sini, Sobat Desa. Kanan kirinya hutan jati, banyak pohon jati. Oh, niki. Assalamualaikum warahmatullahi Keraton Keng Solo niku kerja wonten mriki niku tilar wonten mriki. Lah tilare niku maune mboten enten kerumatan. Lah niku kula ngertos niku makom Pak Kiai anu Keraton Solo niku kerja wonten mriki. Lah tilar wonten mriki sedanten kalih setunggal sekawan gen sekawan tiang niku dipetak enten mriki sedaya. Lah sebabe desa Mbamban niku keteluk Mbamban niku Mbamban Krajan nggih niki sak kidul kalen niki. Lah sak lereng kalen niku umpun pranakan. Oh, sak kidule Klepen niku asline nggih teng mriki. Mbamban niku. Awal mulane teng kidul Klepen. Nggih, gitu. Nek sing teng ler Lepen niku pun anak putu ngoten. Pun anak putu. Buyut ngoten nggih. Lah sing cithak bapake desa Mbamban niku Mbah Kiai Latar, Bu Nyai Latar, Mbah Kakung, Mbah Ragil Kuning. Niku Ragil Kuning niku anake Mbah Kakung niku wau. Oh. Mbah Kiai Latar nggih anake Mbah Kakung niku wau. Oh, niki niku berarti Mbah Kakung, Mbah Putri, Nggih. Mbah Latar niku anake. Nggih. Sekale garwane nggih berarti. Nggih, garwane niku kirang nggih asli Keng Solo niku kirang larene sinten-sinten mboten paham. Tapi sing Keraton Solo niku sing Nggih. simbahe niku. Nggih. Oh, sing simbahe. Bae niku Keng Mbah Solo. Kakung niku asli Mbah Kiai Latar niku asli saking Solo. Berarti riyen mriki hutan wono ngoten. Nggih wono. Niku simbah mriki niku ajeng menapa jaman riyen? Nggih ajeng
babat alas. Ajeng babat alas. Dene ajeng babat alas daman desa. Lah keceluk desa Mbamban. Lah Pak lurahe lurahe niku mboten lembu mriki. Lurahe niku sing Mbamban Kalimantan niku teng Plumutan. Lah teng sing Kendel niku teng Redosari. Lah sing ngebleng lembu niku teng Dadapayam. Wae wone. Lah niku kok saged pecah niku Lembakang gek lurah dhewe desa Lembu ngoten Lembu mriku. Oh, ngoten dadose riyen sing nyuwun pisahan sing sinten? Sinten? Sing wau sing napa nyuwun dadoske desa Lembu niku sing sinten? Nggih sinten ngoten nggih. Oh, nggih pun kemutan. Nggih. Wone Pak Lurah niku asli mriki basa tilar Pak Lurah niku ganti Pak Lurah pendhetke keng beda desa nggih. Keng Karet. Oh. Lah niku kok saged namine Mbamban niku napa artine, Mbah? Mbamban niku enten wite Bamban. Oh, Mbamban niku nami wit. Wit. Kok ngopo niku wite, Mbah? Wite kados aren nek alit mawon. Saniki itu senten mboten? Mboten. Pun telas. Pun pecah. Oh, pun mboten enten berarti. Mriku wone. Enten kathah napa namung setunggal? Nggih. Enten kathah napa namung setunggal niku Mbamban? Setunggal. Setunggal niku. Nggih. Oh, ngoten. Pecah. Oh, pun pecah. Ketiganan niku pecah. Jenengan nggih menangi wite niku? Dereng. Buyute jenengan berarti? Wonten. Oh, ngoten. Lah terus niki makom niki memang pun enten riyen napa nembe dipun temokke kalih jenengan? Tempate kula wonten mriki. Oh, jenengan sing nemokke niki. Nggih, wone wonten nggih keceluk Mbamban di jenengane niki Mbah Ragil Kuning sing niki Mbah Kakung. Niki Mbah Kakung. Nika sing Mbah Ragil Kuning. Mbah Ragil Kuning sing pojok nika. Nggih. Mbah Tlatar. Nggih. Sing niki Mbah Putri sing niku. Niku Mbah Putri. Nika Mbah Mbah Kiai Latar. Berarti niki cikal bakale dusun desa Mbamban mriki nggih. Cikal bakale. Nggih. Sing babat alas mriki. Babat alas mriki. Wana wana sedaya. Niki wana sedanten. Nggih. Dadose warga mriki anak putune anak buyut keturunan kepinten ngoten nggih. Nggih ampun. Keturunan pinten-pinten ngoten. Mbah, matur nuwun sangat sampun diceritani. Nggih. Niki amargi sampun ajeng sonten. Kula badhe wangsul teng Jogja melih. Oh, nggih. Kula badhe nyuwun pamit. Nggih. Menawi enten lepat kula nyuwun ngapunten nggih, Mbah. Nggih, pangestune mawon. Muga-muga paringana sehat. Amin. Gampang le golek pados rezeki. Amin. Nggih. Jenengan nggih sehat nggih, Mbah? Nggih. Enjing enten wekdal kula dolan mriki melih angsal. Nggih. Angsal nggih. Nggih. Kula pamit rumiyin. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Mbah, paring bagi. Nggih. Bagi. Tak terasa sudah banyak cerita yang kita dapatkan selama berpetualang di kawasan pedesaan dengan nuansa khas desa Jawa tradisional Tempo Lawas. Ada sedikitnya 5 cerita yang kita tuangkan dalam 5 video yang berbeda. Setiap desa punya ciri khas dan keunikan masing-masing. Dari petualangan kali ini, kita jadi paham bahwa kondisi sebuah alam akan sangat menentukan potret kehidupan desa di sekitarnya. Kami mengucapkan terima kasih kepada Om Denis dan Om Sudir yang sudah berkenan mendampingi cerita desa Indonesia menjelajahi pedesaan di area Kabupaten Semarang. Semoga tali silaturahmi yang sudah terjalin bisa tetap terjaga dan bisa dipertemukan di kesempatan selanjutnya. Mari kita lanjutkan petualangan desa di wilayah selanjutnya. Satu desa, sejuta cerita, kita lanjut. Kota Salatiga. Terima kasih banyak. Terima kasih. Pokoknya Sehat selalu. kalau ada salah mau dimaafkan. Saya juga dimaafkan ya.
Sukses Ojo selalu. kapok pokoknya. Wah, nggak kapok. Ditunggu Ah. kedatangannya di Jogja. Siap. Ini salam sama anak istri ya. Salam juga Ah. buat keluarga jenengan. Selamat sampai tujuan. Makasih Mas, banyak ya, Mas. Ah, hati-hati, Mas. Assalamualaikum.